apa le? Iya le. Kowe kok perukene lho dari Pak Joko. Oh, beres le. Aku itu urusan gon-gon ora masalah. Sing penting lah gur nyuli Joko malam toh. Ya, ning Joko malam kuwi aja turu. Ora. Angger ora keturon wae aku ya ora turu. Wis biasa dhewe le. Hidup sendiri. Nah, malam tiba, sepi, sunyi. Her, kaya betah menurut dhewe to. Ya, dibetah-betahke sik lek. Wah, ini masih memburu karir kok. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Loh, ya ning aja dhuwur-dhuwur, ora iso jupuke. Kowe tukang kebon sing ora mudengan kok. Iya, lho. Yen cita-citamu kuwi karir, Le. Karir. Yo, karir. Eh, yen karirmu kuwi tok gantung kowe ning dhuwur langit, kuwi terus njupuk mimpi. Hah? Arep nggondo, arep numpak motor mabur. Apa ana motor mabur sing jurusan ning langit? Wes, Le. Jangan diteruskan. Omongan ngene iki kanggo kuwi ora srek. Akhir. Aku tak takon ya, Dir. Kowe iki jane apa tahu to? Srek nonton calon jodohmu iki apa tahu? Cewek to. Nganti yah mene iki kowe kok sih. Seneng urip dhewe iki apa kowe tahu? Srek nonton cewek ngono kuwi. My God. Dik. Dik Lisa. Sok to yen wis omah-omah, yen wis duwe bojo. Pakaian sing mbok setrika kuwi bakale krobel. Bojo apa mbak? Rung mikir. Alah, suwe-suwe mesti genang tekan kumu to. Lah wong mikir agak kuliah we mumet lho mbak. Mulane, ndak rabi yo. Ben apa kuwi jenenge ora sah mumet mikir agak kuliah. Lah sing durung karo aku ki yo sapa? Piye to? Lah kowe ki ora tinggal rebutan. Lah apa aku ki sembako? Orang ngono, Dek. Maksudnya itu uang yang melihat dirimu mesti genah lah yo kepencut to. Sik, Mbak. Alon-alon. Ora usah kesusu. Jalan itu masih panjang. Yo, Dek. Ora usah kemrungsung, Dek. Ndak koyo aku. Lek. Tak kandani ya. Yen masalah cewek. Aku kowe ora ngerti ya. Ora kowe iki nganti saiki ora kepindang duwe bojo kuwi terus sing tok enteni iki apa? Genah karir nok. Kowe mudeng karir ora? Mane karir karo bojo kuwi apa? Lho, karir diraih baru memilih. Pilihanmu koyo ngopo? Oh, ane seleramu karo seleraku ya lain, Le. Jiwa muda kaya aku ngene iki oh jelas cepleng. Ya wis, nek wis ana pilihan terus ambok wis. Ndang dilamar. Sing tak goleki lagi ketelingsut tak. Wong kok ketelingsut. Dulu itu aku wis dikenalan le. Namanya Ambar. Cedak karo aku wis setahun. Tapi pas tahunnya baru pindah. Gak aku ora dikabari toh. Lah, wong iku sak ning ndi? Genah ketelingsut kok. Orangnya ada tapi tidak tahu tempatnya. Ya digoleki. Nek wis ketemu gek ndang dilamar. Ya wis tak pikir dengan matang, Le. Pokoke iki jangan sampai terulang yang kedua kali. Kowe di fotone apa ora? Tak ewangi goleki. Anu, Le. Pokoke wong iki lencir lek kaya pring. Rambuté lurus kaya godhong cemara. Alisé rada kuandel kaya nguler turi. Angger pas gelem mesem lek. Kaya tanggane. Ning kene yo aduh. Wah, Mbak Lisa. Iya, Lek. Yang nyawang Mbak Lisa.
ingatanku hanya ambar. Her. Piye le? Kowe iki duwe pangimpen iki, Mbok, aja kebablasen. Loh. Kowe piye to, Lek? Masone iki lho, pernah ngomong, kita itu harus punya impian. Impian itu harus bebas seluas samudra, diterbangkan setinggi langit. Oh. Iya, ning ora sah ngimpeke bangsa. Deweke wong kulian. Dia itu sedang meraih cita-citanya. Loh, aku juga sedang meraih karir. Wes ngene weh. Timbang ngoyo woros ngene weh. Iki. Tontonan. Ha iki. Ha he. Ya. Ya. Ya, ya. Ya, rokokno ya. Lagune opo iki, Le? Oh, bebas kowe. Wow, seluas samudra sebanyak bintang di langit. Cocok ini. Iya. Ya. Ya. Loh, kok rodok kamu rusak, Lek? Oh, kuwi anu. Pemain musik lagi Jackson. Oh. Ah, iya. Wah. Penyanyine ayu iki, Lek. Oh, ono. Wes, entekno. Dilokas lak nyanyi iki. Ya. Eh, hiburan malam ta, Ger? Ya. Apa, Ger? Ger. Hei, lagune apa? Apa, Lek? Lagune apa? Oh, iki lho. Dalam aku berkelana. Iya, ya. Eh, kok nganggo nutuk-nutuk drama iki? Ora ono no. Lagu dalam aku berkelana iki ora ngene-ngene. Lagu dalam aku berkelana iki ora nganggo drum, nganggone ketipung. Sira, sira. Tak contone. Oh, iya. Ngene lho. Ono. Oh, ora sak karepe sing ngobah to, Lek. Ya, yang ngobah ya disesuaikan. Ah, buah seluas samudra toh. Aku ker. Ngobah orang bayar we oleh, Lek. Ambo ben sak karepe sing ngobah. Aku. Coba hitungan dhisik. Manuni. Ki mas tanganku kurang. Ya. Kurang kok ya ora ngomong lho. Ki yo yo. Iki kok iso perkenan. Iki pengenan mbok bayar listrik, Mbak. Tak iki sik ya, Mbak. Siji loro ini sono. Oh iya. Wes Mbak, nonton nuwun ya. Eh, yuk. Ini tangga ku ana sing tengkoke. Yen arep melu ning dalem agung kene iki, arane piye? Eh, nek bapiku ambek Pak Noto ae ya, Mbak. Yo, ning gak yo. Ora munda to, yo. Ora. Wong hitung-hitung kita itu saling bantu membantu kok, Mbak. Ya wes. Wes, ana sik ya, yuk ya. Oh iya, Mbak. Nonton nuwun ya, Mbak. Oh, tak sampeyan Pak Noto. Thank you.
dibayar listrik. Ini warungnya Mbak Nunik dewe apa kabeh warung? Sedoyo Pak. Anu, kali nanglet ke masih ada tempat untuk berjualan apa tidak? Tetangganya yang mau nyewa Pak. Seiyu aku rungi sama kursi. Soalnya sedulure Ari Pelangkan ini bingi yo nako. Dia cuma kebetulan begitu. Nembung aku. Dewe kena PHK, bingung golek gawean. Sekarang itu banyak orang bingung. Pabrik-pabrik gulung tikar ditutup. Pegawainya udah di PHK. Padahal anaknya masih kecil-kecil. Ini ngarep nulung ya piye? Wong ae dhewe iki isone resik-resik panggon. Lah iya. Tiang-tiang niku arep ngimpi wae ra nganti ora wani. Yen arep mimpi sing dipekne yo. Diparingi kesehatan ya Adis matur nuwun yo. Sing penting awak sehat, pikiran sehat, ora gampang stres. Ini Pak Joko pripun? Masuk angin nang omahe kono. Setelung dina iki ra ana ning dalem ageng. Lah kok kados Samson to, Pak? Baru cukur brewok terus masuk angin. Loh, nek Pak Joko Samson ya kowe Delilane. Samson dan Delila. Ken. Mbak Lisa. Yo, sego goreng go konco melek. Sego goreng. Ah. Mimpi. Ngimpi. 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 Sego goreng. Sego Mbak Lisa. Hah? Ngimpi. Action.